Walah, padha jogetan nang kono kae. Hei. Berpisah karo aku. Wah, ora umum. Ayo blot. Jajal ngene iki nak. Nggon pasiban gedhe nak wani. Ya, terima kasih. Nggih, sampun. Ah, giliranipun Dolia. Nah, apa iki diratani? Ya. Dolia. Iki engko aku arep bablasno Solo. Apa bar joget yo bablasno Solo. Ya. Kok yo nyaren lho Mas Herman. Yo, selawase urip ra roh kuwi jogete bae apik Nur. Jogete apik. Pak, jare bojone ewoh apa? Ewoh apa to, Mas? Iya. Anu Mas Herman ngasakne lagu. Alah, wong kuwi nang omah ae. Wong kesayangan kagem Mbak Nur to, Mas. Iya. Wah, alah. Kuwi nang omah anake nyetel tip ngono bae dijogeti mbek kuwi. Kurang gaya no. Wah. Woi. Yo. Ya. Iya ta, Pak Pentol. Oh, berarti nyawer neh. Heeh, karo Mas Dobing e. Pak Bing. Nyawer. Nah, Pak Man. Pak Man nyawer bisa ya. DT. Ah, kowe arek duet karo Mas Galih apa piye? Nah. Cuk mau sore kok orang ditokne rene Mas. Ora apa-apa. Engko ndaraki ngecap aku ya ora penak. Gek ora ben metu gambari no kene. Ah, ngoten lho. Nggih. Ya Mas. Nggih. Pencipta lagu Lintang Asmara. Niki mumpung di streaming Mas. Nggih, mriki. Sing ngendang ganti ora apa-apa. Mas. Maju Sita. Lendo apa sapa ngono? Apa? Ayo Mas Lendo ndang ditekel kendang. Apa masih sebelahnya? Oh Mas Bagus. Bagus ngendang Gus. Mau watos ya Gus. Lah niku piye? Spesial. Jenengan nyipta lagu Lintang Asmara niku janjane kanggo sinten to, Mas? Pripun, Pak? Nyipta lagu Lintang Asmara niku kangge sinten? Kangge nggih enten lah ngono. Enten ning boten dadi, dados, Pak. Wah, ra boleh apa-apa. Dikasih inisialnya, Mas. Inisialnya D. Ya. Dimas. Mosok seneng karo Dimas. Dimas. Ah, kok Dimas sih? Upama ngono